Wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe-gawe rongeh penggalihing Raden Lesmana Mandrakwara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambikala. Wonten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing taman negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento? Aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak. Kowe arep gawe cangkriman apa? Pak boletus tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lip telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa. Wo dos pundi? Sandanganing raga ki ya bathik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandanganing raga. Wong sing sandangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandanganing raga. Yen sandanganing jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae ora mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae, diawur. Sandanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madeg minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kaliyan menapa ingkang kula kajengaken Raden. Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun Lesmana yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Andya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa ingkang wingking aku Gatotkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing taman negari ing Sela Bentar? Ujaring utusanku jare putri saka negara ing Sela Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatotkaca ya sing nang mburiku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silane ngakrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati
keparenga paring cangkriman karo aku, mengko aku ingkang Batang. Ning nuwun sewu nek saka Batang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten Gatotkaca? Piye? Saruja apa ora? Nggih namung kula kantun derek. Waton panjenengan saged Batang cangkriman kula. Mara cangkrimamu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan pener aja minger, yang kepengkok aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu brana picis, dudu busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, muna-muni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya, kuwi sandanganing raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ingkang kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat Dewa Bathara Gatotkaca wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang Kyai Putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nimbang samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang merga milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnaning ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati, Raden matur sembah nuwun Raden. Kose. Bareng wis iso tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ora is kandha karo kowe to. Sing batang aku ning sing rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah rabi kaliyan Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jering kang saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek ning mau aku ora wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kaliyan panjenengan. Kosek kula Gatotkaca, ngger wis tak batangke kowe rak olah edan malah lunga bocah iki. Mati aku. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Wonten menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mroh iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ngono-ngono aku ora iso karo kono. Raden, ono apa? Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya.
kula kedah madosi Raden Sedewa